Kang samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati tang kawusa panjeneng telenging padukan bring ngapusna gandhul sapa sang iwang maning moyo ngawis sangganing para jawata para durandara pating bleber pating joko tirta mlebak ning garapan sur tambur miang suling pepanden dalutak miwa bandera kakondo warna-warna pindha jawa triana sri kawuryan song warudayeng pak pong buk boleng alijur deh sama singgawi mas tuti daw paduka di pramesti batara guru kinen nyamuk takkan sanggaring poro jawoto sepatus ndere akan tindak paduka jebul boten nganyono-nono jangan dikati guru tedak wong tering matio potemun kuni ngomong kusuraus kados pun didi kakak naradu kakang resi kaniko putra iya wonten panangan dikoy ngadawu mugian datusnya yang kau ningan kakang istunipun anginipun yang ngerayu tedak pun nering madyo podo meniko nampi timbalanipun kakang ismoyo loh kakang semar kasinggian mekaten tumunten adik guru tedak wonten ing karangka dempel kakang semar mboten mapan wonten ing karangka dempel nah yang mapan wonten ing padukan mering apus papan pernahipun atmajanipun kakang semar yang meniko pun bagong loh lah untuk menopo dini kok kakang semar ngrawaken diku adi pramesti Batara Guru wonten ing padukuhanipun Bagong mugian dadosna ing kawuningan sakmangke Bagong betahaken inggih menika tontonaning kasuwargan wujud kayu Dewandaru lan Jayandaru kakang Narada Bagong mbutuhaken kayu Dewandaru lan Jayandaru kasinggihan mekaten lami katosipun aturipun Bagong piyambakipun badhe ambangun papan
kinarya pangupa buganing para kawula ing mapan wonten ing sakiwa tengening padukuhan mring ngapus. Nanging anggenipun banggo badhe bangun wangunan menika kala wau kedah mawa syarat inggih menika Kajeng Diwondaru lan Jayondaru. Tumunten Kakang Semar paring dawuh kalawan ingkang rayipun Bathara Guru nyuwun supados ulun maringaken Diwondaru lan Jayondaru tinampi dening atmajanipun Lurah Semar inggih menika pun Bagong. Adalah. Lah menika lak gampil to, Di. Menika perkawis saking boten angel. Paduka menika kedange muti bilih Kakang Badrana inggih Kakang Semar menika kelebet kadang paduka piyambak. Tur tinemu werda saking paduka dipanasti Bathara Guru mila menawi atmajanipun Kakang Semar menika nyuwun supados sak mangke boten ketang sekedhik paduka dipanasti Bathara Guru maringaken Dewandaru lan Jayandaru menika kula kinten boten kawratan. Estu ning manah kula mapan mekaten. Lah lajeng sebab menapa paduka ngawis sangganing para Jawata, para dewa mlempak wonten ing mriki? Krana sak mangke mugi andadosna ing kawuningan. Sareng Bagong matur ingkang kados mekaten tumunten kula matur lawan Kakang Ismaya. Pangandikanipun Adi Prabinda Bathara Guru kados pundi? Kakang Rada prisa piyambak. Estunipun tasih kogel kagelan manahipun Manikmaya krana sasampunipun kula dados Jawata. Dewaning para dewa mangreh triloka sanggyaning para titah mboten ngemungaken jalma menungsa nadyan jim setan pripayangan sedaya sami manembah kalawan ing teng rayipun Jati Murti klebet para Jawata ugi manembah kalawan pun Manikmaya namung setunggal titah ing mboten purun manembah dateng ingkang rayipun Manikmaya inggih menika pun Kakang Semar. Tumunten kula matur dateng Kakang Ismaya kedah wonten syarat serananipun. Syaratipun menapa? Syaratipun boten saris kejawi namung titah setunggal menika kedah ginakaken tata krama sarta nyembah kelawan ingkang rayipun Jati Murti. Mangke rumiyin. Titah ingkang dipun ngajengaken Adi Prawisi Bathara Guru menika sinten? Mboten saris kejawi namung Kakang Semar piyambak, Kakang Rada. Adalah. Nika ya aeng-aeng. Lajeng menawi Kakang Semar kemawon mbok menawi sarana nglabuhi dhateng atmajanipun Bagong piyambakipun badhe purun nyembah tuwin nindakaken tata krama kaliyan pun Manikmaya. Nanging jebul ingkang boten trimah Bagongipun piyambak. Piyambakipun utawi Bagong boten nglilakaken menawi Kakang Semar menembah kalawan ingkang rayipun Jati Murti. Apun member, pun member. Mergi Bagong menika sampun ngertos bilih Kakang Semar menika kadang dika werda. Tegesipun sepo Kakang Badrana tinimbang paduka dipanasi Bathara Guru mila boten aneh. Kula raosipun Bagong menika mboten kedugi amargi tiyang sepuhipun inggih menika kedah nyembah dhateng paduka dipanasi Bathara Guru mongko ingkang tinemu taruna. Tegesipun paduka menika mboten kok ngaturaken utawi ngendikaken syarat srana ning panjenengan menika ngendhak dhateng derajatipun Kakang Semar. Lah menika mboten prayogi lho, Di. Kakang Semar menika kula warga paduka piyambak. Kakang Semar menika kadang paduka werda. Mila melawi saking pamrihipun ing Ngroko ing sidhep pangdalu-dalu Dewandaru lan Jayandaru menika kaparingna dhateng pun Bagong menika mangke mboten badhe wonten tetembungan krimikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Namung maringaken Dewandaru lan Jayandaru kemawon nawratipun ngados menapa to wong nyatanipun tetukulan menika tuwuh wonten ing kayilangan kathah sanget. Mila melawi Bagong menika nyuwun sekedhik kemawon tertentu paduka dipramsi Bathara Guru tentu maringaken dhateng pun Bagong. Sampun ngantos namung perkawis alit kados mekaten dipun dadosaken perkawis ingkang ageng Kakang Rada. Menapi? Malah srana menika dados pancatan anggen kula badhe ngendhak dhateng Kakang Semar Badranaya. Lah tenan to. Lah malah kedawa-dawa ora karu-karuan. Lah menapa paduka dipranasi Bathara Guru wantun dhateng Kakang Semar menika dados pancatan. Menawi Kakang Semar badhe wantun kaliyan kula malah Dewandaru lan Jayandaru mboten badhe kula paringaken dhateng pun Bagong. Panjenengan prisa piyambak watak wantune anak-anak Semar menika panjenengan kedahipun sampun apal. Bagong ngantos nggadahi slogan kados mekaten menika tertentu nggadahi pemanggih sanes tegesipun kados pundi? Eh Bagong menika wong gleleng, Bagong menika wong panjen wong nakal. Nek nganti Bagong terus nggawa graji munggah teng kayangan wit-witan Dewandaru Jayandaru disenso kabeh pripun? Ala ta ya kowe. Wah, Bagong niku wong nekat. Bagong dirajongi karo Garek karo Petruk. Ah, sentek kayangan. Kakang Rada, menapi?
ing mekaten Bagong sak mangke badhe kula patrapi paukuman. Ora taya menah tekan dindi. Semare luput Bagonge diluputke. Inggih, kedah mekaten. Terus Bagong badhe kula pejahi. Lho, kok dipun pejahi pripun? Amargi sampun wantun kalian kula. Bagong boten nyawang menawi Bagong menika namung titah kula menika diwaning para dewa. Bagong wantun nyula wetha kalian ingkang raipun Jatimurti. Bagong wantun ngias dateng pun Manikmaya. Tegesipun kalepatan tu maraping kadewatan. Boten wonten paukuman ingkang pantes kagem Bagong kejawi amung dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Wes ora tedas yakin. Kawah Candra Dimuka boten kuat ngobong kalian pun Bagong. Mboten lho. Wong ora salah ora luput dicemplungken ing kawah menika boten badhe mempan. Boten badhe kobong. Kakang Narada punapi? Sak mangke Kakang Narada dawaken para wadya bala dewa damel risak wonten ing kadukanipun Bagong inggih menika pun padukan pring apus. Sak menika ugi Kakang Kakang Narada, menapi panjenengan teka kendha kemawon? Nuwun sewu, Di. Tidha-tidha raos sing manehipun ing Rong Sedipang dalu-dalu menawi kula kadhaon sepados ngrisak dhateng papan dunipun Bagong. Jernyatanipun saking petanganipun ing Rong Sedipang dalu-dalu kelepetan menika mboten kelapatanipun Bagong kalian pun Semar. Ning lupute Adi Guru. Lupute Adi Guru ingkang duweni watak Adi Kang Adiku Ngadiguna, dumeh dadi dewaning para dewa. Panjenengan mboten ngormati dateng kadang werda inggih menipun Kakang Semar Badranaya. Malah panjenengan badhe ngendhak derajatipun Kakang Semar menika tumrap kula, kula mboten matuk, kula mboten rujuk lan kula mboten condong. Menawi Kakang Rada mboten matuk lan manggihipun Bathara Guru tegesipun Kakang Rada wantun dateng pangaos kula. Mboten badhe wantun. Nanging kula menika kami tuaning dewa. Kula menika kami tuaning kayangan. Panjenengan menika menawi badhe menggok mergi tertentu kula jejegaken. Kula badhe njejegaken ingkang bengkong beneraken ingkang luput menawi dados pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rada nadyan panjenengan kami tuwa nanging ing dados panguwasa tunggal menika kula sanes. Lho, sanes dos pundi? Ingin dados panguwasa tunggal menika Gusti ing karya jagat kula lan panjenengan menika namung kinarya pirantinipun anggenipun niti priksa dhateng para titah ing mapan wonten ing jagat. Dados menawi paduka menika dewaaken utawa mengeranaken dhateng panjenengan piyambak menika lepat. Kakang Rada punapi? Kekatan anggen kula munjuk atur ngersanipun Kakang Rada menawi Kakang Rada mboten sarujuk mboten matuk kula aturi kundur dhateng kayangan. Apa inggih? Bali ya bali ya. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang. Pindha kombang ngajaping tawang. Oh. Susu angin ngending gone. Indra wonten timbalan pun. Bromo wonten timbalan pukulun. Yama dipati nggih wonten dawuh pukulun. Penyarian lan patuk dina samengko aja wedi kangelan saka palilah ulun kita ulun keparengake gawe rusak ning padukan mring abus. Syukur bagi kita iso ngrangket ponokawan yen perlu Kakang Semar babar pisan bandaran astane krincungen sikile. Bakal ulun boyong ning kayiwangan yen Kakang Semar ora keduga nyembah kawan Bathara Guru. Ulun ingkang bakal mentolo kalan Kakang Badranaya prasto dapat tukur romo bukulun yun pamit. Matal pasilan bidal dinan samangke sing ati-ati aja kaya bocah cilik Surapati Bromo lan Yoma Dipati. Selamat menikmati.
Pandhawa gaseng yen kowe sanggeni waya wis sanggeni maya Wisnu Pratinda bisa sanggeni maya Wisnu Pratinda tanggung jawab. Halo Dewa wis teng kleper ning warang pring apus. Papan padusunan nggonamu nek nganti nyempyok katentremaning para kawula kuwi tegese duka sing kurang tanggung jawab. Truk. Aku wangi ya, Truk? Yo. Kowe ora mentul karo patiku to? Ora. Nek aku lara kowe mesti sedih. Mesti adikku sing tak tresnani kok. Nek nganti tekan ning pati mesti kowe rekoso dadak mendem aku to? Heeh. Aku wangi ya. Siap. Kowe rasane wangi ra apa-apa reng mergo kowe iki wonge cacat ta. Wis mripate kira tangane cek. Cekle sikile becik arep perang ya ora trampil yakin. Kana kowe mundur kana. Ya ora kowe ya adiku ya tak wangi. Rasah. Wong kowe iki nek mandeng ya ora medeni. Mandenge matamu malah gatok dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis to, wis rasa. Ya semen nek kakane arep mangku ora apa-apa, Gong. Wah, wis jan. Kok nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati? Ah mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo ndek kakang teng mentalip ngono mbok modar ya men. Ayo wis. Ya wis. Ora ngewangi ra apa-apa. Malahane kepenak uripku. Tur, truk, truk. Piye iki apike? Harus ditataki. Oh, nek niat ya niat. Kowe ndek kepenginan ndek gayon aja mung kandhek ana ing karep ning tekakno tekad. Mergo tekad kuwi pokoke ing karep. Nek wis nekat, kowe dasare suwani ngunek-unekke Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-unekke Bathara Guru kuwi jaba ing kowe. Halo? Saiki tandangi. Dewane oke, oke. Dewa iki oke banget. Bathara Indra. Bathara Dana, Bathara Kasina. Ora. Kuwi Warkop. Bathara Warkop beda. Bathara Indra, Bathara Brahma. Bathara Brahma iki Bathara Dewaning Geni. Wah iya, oke, oke ra masalah. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye? Glut. Heeh. Bathara Brahma. Bathara Brahma Dewaning Geni, maju kudu telesik awake. Ayo. Kono ngetoke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh, ana wae. Ana. Dewaning apa iki? Dewaning angin. Sebelah angin kontal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning gurimu. Kuwi aja negak aku ya, Mas. Ora, ora, aja kuwatir. Apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Aku ngempek kamukten le. Oke. Lara wong lara mati kowe dhewe ya, Gusike. Omonganmu iki sok ora penak. Lara wong loro mati wong loro. Siap. Petoke dewa-dewa. Ora gelem mundur gawe kisra, ora meneke Dewa Daru Jaya Daru. Aku ikhlas mati depani kampung halaman kuwi, Truk. Iya. Kowe anggere muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Harus wani muni kok ora aku dhewe. Mangkat yo. Yo, mangkat yo ora usah kok ngomong yo. Oh,
dilamun katututan pamon mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo Ranggono magawe gelari rawang wang. Sapa Indra? Diwono jenenge kowe biasane sok apal Bathara Indra kita. Dewa sikile ora gambar mawon. Ora, ilmu hitam lho. Ilmu hitam iki kancane wanda itu. Udu. Mancing kancane ra entuk-entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam kuwi omongane sapa kuwi? Takoni, guys. Sampean sapa? Dewa? Lho. Takon ngarang ulun. Ulun sapa? Lho. Ulun Sanghyang Bathara Indra. Oh, Sanghyang Bathara Indra dasar Pranyata Bagong dalem. Sapa sing wani karo Sanghyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitung meneng to? Ora ana to, ora ana sing wani karo Jatimurti to. Iya ta? Embu, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nang aku wani karo Sanghyang Jatimurti iki ora ana. Sopo sing wani karo Sanghyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, Manikmaya kuwi ya Bathara Guru, Jatimurti kuwi ya Bathara Guru. Oh, satu orang to? Satu orang. Oh, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong, Nun. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti. Ngerti, ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Buan iki kowe sidane ya gelut ndak tak basa-basanan ya truk. Engko nek kualat. Ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kualat to. Manjen nekat lan. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumrap ing titahe. Aku ora masalah, aku ora arepane karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya Ndra, nek bener aku wedi. Nek grango kaya ngapa? Nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? Mbo. Kok plek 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 plek. Tapi mumbul apa? Ora. Kok pleke akeh banget. Enggak mumbul-mumbul. Yo, ih kowe. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendhak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tanggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggape apa? Semari bapakku, Ndra. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendhak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor papat to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lahirmu iki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu ki nek salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama, ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Menggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kadewatan. Dipastrake Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Hei.
punya omong jangan mentes Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngambleng ciloko iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dis ngono. Aku ora siap, Petro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Gamu mripat. Lah ngopo? Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kar dibonco kaya penjahat. Cacing nek kepidak menungso ngolek butuh males, Ndra. Bagong ki menungso duwe perasaan. Anak kowe areng nglarani karo aku nek iso bongo. Wani harus tawet dari awakmu. Ora minggat kene marganing patimu. Tiban nangane Petro. Sik. Sing nantang ki kowe. Kowe jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sikik wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang. Sik nek ra iso lagi tak ewangi. Kowe ning perang sik engko nek karo kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya bareng saka tantangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane Pemuni luwani haraku tak adanya ngomong ngono gak serem gak ada gayeng wani haraku sentawa dari matamu apa aku ki merkaring pati om pangga tanya nih ini merkaring maju bercara itu biar mati terus lho sebabe weh nonton ora saka kadohan ra pati ketok e weh jiri kok nonton saka kadohan kok Bathara Indra ngantem sirahku pet-petan mataku tiba weh kena bluk candak sirahku seret diantem cengelku diek muntah aku terus wah mangan apa ming angin ora klebon apa-apa to urang e mau canda saya diantil jil kontal aku ancang-ancang Bathara Indra saya ngerti yang aku aling-aling ngewet Bathara Indra itu kok set ngono tak antem ki orang kena lah itu orang kena piye orang kena kaya omeng kurang sekilan ki orang kena kuih jenenge aji lembu sekilar kuih ngantem orang kena dewa goblok aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane wis ngrekoso aku. Tekan omah karo bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Heeh to. Satonjo. Ha iya. Aku diinguru dewa-dewa. Ning jarine bapak aku tau diceritani, Go. Ceritane apa? Dewa ini di pengapesan dewa ini derajatnya dhuwur sak dhuwure menungso
Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu mestaka tekan dodo. Oh, Ini nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantemo aja nggon sirah aja nggon dodo, weteng padengkul. Iki nek omong kosong lho. Engko aku maju meneh diajar ora. Nek nganti ora kena, engko nembuh karo bapak. Pokoke kene medun. Kene medun. Wuhu, jose. Tenan tetep tak slentrek yakin. Antem kon weteng diek dek ndingkruk seslentrek tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dengan aku. Apa iki? Ayo ditutuke Mas yo. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu, pecah yo. Cah gleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi yung kusikek. No. Lagi ngampet yo. Ora males kowe. Dia nampa tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso grayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Iya. Yakin? Yakin ki opo? Dewa kok tak jangan ngomong yakin ta iki. Memantapkan kowe. Iya. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep sambata legane atiku kowe. Ora untu mati aku. Kakang Bathara Indra kena apa? Median ngantem kok ya milih. Mak cekluk. Larane ora jamak. Ora. Ora. Sapa iki? Ulun Bathara Brahma. Weh, dewaning geni. Ya, nyilirake Mas. Us. Aku ngomong kok udah terandek geni. Ngene. Kowe dan. Wah. Aku yang kurang ajar tenan. Dewa-dewa do diece tenan. Arep ngopo kowe? Hm? Ngewangi Bathara Indra, ha? Ha? Ayo, apa tak anggap aku ora iso ngantem para dewa? Sampiyo mungsuh aku kowe. Wiradal. Ngidapi-dapi temen. Wani karo aku sing tak wedeni apamu ulun diwaning geni ora wedi ora wedi kuwi paling mengetoke geni sak lumbung Bandung ngono kae bubu aku nyemplung blumbang genimu ora ana gunane ayo muni yo sing dadi nyatane candhak aturke Bathara Guru nampa pidana weh candhak aturke Bathara dosen nampa pidana weh dan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arek kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora menak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tok teruske kewirangan. Pecah sirahmu, pecah sirahmu. Loh. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sing endi? Lah nek ndro mau dekok kok. Ila dalah. Mati nek iki margane pati mergane. Oh,
Ayo Malso. Malso. Mati ya. Piye, Gong? Dara Brahmane bajiger nang. Nang apa? Tak inceng ndase. Heeh. Sepatune dunggahke. Aku nggajul kono kena sithik, anggone aku kena akeh. Mulas, mulas. Heran sik terus. Wah, iya. Ora apa-apa. Golek kesteh. Emoh. Bareng kok golek kesteh barang ora. Tulung iki ora tau mbene weteng kula ora tenan golekno kesteh bayar ana sisan. Wah. Jang nekate ra jamak-jamak ora kene. Kuwi anggring gunyoro tambegan ngono wis mari. Emoh. Ha, wetenge dlus-lus. Ha. Ora ukuran kok kowe iki. Penyakit piye kowe? Kok udah banget semua itu kan? Merasa terhebat terus rahasia kok dia ngomong ke wong akeh mula nek kowe mlayu mau kok surane pung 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 padahal kelontong sapi kok ya ora ya wis Bathara Brahma kalah kowe iso menang ro Bathara Brahma piye ora gleleng kowe gleleng kok kowe ya maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Patuk. Patuk apa Patuk? Patuk Bathara Tembulu. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek. Semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Truk, ngematke sing tenanan. Yo. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Truk. Yo, yo. Nek ora tututi aku mati tenan. Nah aku mati piye? Yo. Kowe yo sedih to? Ah sedih. Aku adimu. Ah iya. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira kowe Bathara Yamadipati arep njabut kowe, kowe prayno ngati-ati lho, Gong. Heeh. Eh, Bagong aja mlayu legane. Duro. Kowe aja nganti wani karo dewa. Iki ya Yamadipati. Iya. Oh sing jabuti nyawane titah. Iya, pancen keporo nyoto. Ora gelem semingkrak jabut nyawa cemplungke kawah Candra Dimuka. Piye? Jabut nyawamu, jabut tenan iso mati tenan. Oh. Wah. Tenan ora mati kowe kok. Are kan jadi ngaya kok. Ya ya mati mati kowe kelangan nyawa tenan tak oyahe le. Tak jaluke. Wis tak leboke gong saka cangkem. Tangile, aku ngerti ya Yamadipati
tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbok wujute apa terus tak temlokke ning awakmu tangi gong. Baru nyawa kirek kok ya. Gong. Waduh. Emoh. Mbah wis cilaka. Wah, betro, ayo, kandang lagi. Wah, ada. Jangan loh. Alhamdulillah, bener kong. Nyawa dibati ini jebul gawa nyawa pirang-pirang. Masa? Kayak aku mau surep ya? Loh, kerasa tau gue? Kerasa enak gue ngomong kalau orang ini kelaru nyawa kiri wah, siapa ini? Harus tak tahu tau? Orang ya harus didol-didol orang lu yang mau dibati si ngoyak minggir aja harus tak apa aja buat gentinya ini gong gong men pokoknya jabut genti amut darwe ada anak Semar iso jabut nyawa ta iso wae anggere mlebu nggawa warit ra kekrek iki kabeh jaedan ora balekke gong ora tangu lho arep dingu piye nyawa kok dingu saake aduh aduh wah jahitan ada menunggu saya bisa jabut nyawa coba ya aku boleh non jabut aku kadang kalau orang tak jabut emang itu dewa orang nutuk di anaknya gue kejengkit nih panis nih gue nak anu sok aleman nih iya bagong ayo balik iya sepatunya ukuran berapa gue cukup tinggal lho tinggal lo tak ajar iya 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 wah lahitan diperateli nyoh ayo gue kan apa jenis beskape wah dumeh anyar rombongan lurik ayo jalan kene iya gue lahis nyoh ayo kita tambah nih lho apa ini silet lho gue ngapa gue dikerok jenggot ini lho ben ngopo ngewok jenggo ngewok ini wedos ben mana wok ya men gue seneng aneh kok seneng aneh eh sana mulai kena ya gila ya eh balik kena memang emang ajar deh wah aku tak mulai bakong wah tokang ginara wangsit pindo kombang pindo kombang angat saping tawang suso angin ngending gone ong ong yang kali hing kangkung peksimi perlu ingung kuli langit ong ong mas tu nomo si jam sekarang bau nulang andu poro temen yang atasnya mung derajating pono kawan isong ngona arek karo barisaning poro diwo
Bagong Petruk Nolo Garing. Kita ora gelem mundur, kita ora gelem masrahake lawan diri kita ulun bondo ulun boyong marang kayuwangan. Yen perlu wong atuh kita aja takon dosa. Padukuan tak tamani cestri sulo ora kobong wong sak padukuan aja dundang manik moyo keparat. Mereka pembrayet mau semua diris, semua diris. Eko balik titi yoni kondo yoni, Trisunyo Purnomo Sasi. Oh, manik moyo, lah kok ngeligo pusoko kadiwatan, Kakang Semar, sampun mboten wonten raos sabar malih. Wonten manahipun ingkang rayipun manik moyo. Dinten sak mangke Kakang Semar keparing maringaken dateng Atmaja panjenengan Bagong menapa mboten. Menawi mboten kula mentala bumi angus padukan mring apus mriki Kakang Semar. Sabar to ora kaya ngono kuwi. Lah kok dadi kowe nuruti karo karepe Bagong. Bagong kuwi wong sogal srogol. Bagong kuwi wong kebak sembrono. Nek tok tanduki malah kowe engko kewirangan dhewe larak tenan to. Ah, dewa-dewa kalah mungsu anakku Bagong mergo nggonmu nuruti karo mobal babaling nepsu. Ingkang mbok ora iso mbok peperwekasan gawe wirangmu dhewe, kula sampun mboten peduli. Bagong mboten panjenengan pasrahaken. Kula ingkang badhe damel bumi angus padukaning pringapus. Weh, lah dalah, wis iki men durus bapak. Ora usah nesu manut karo bapak. Nek ora manut ta malah ora takon. Aku mangkel kok kaya lanang-lanang dhewe. Bethara guru kok dumetangane papat. Ayo, gelut karo aku ning tanganmu loro wae. Lho. Tanganmu loro wae piye wong tangane wis papat kok. Wis, kowe ora usah ngelu-melu ben bapak. Men bapak go men bapak. Terus saiki karepmu piye? Kula nyuwun Bagong badhe kula cemplungaken kawah Candra Dimuka. Weh, lha aku ki wong tuane. Nek Bagong cilik lara gedhe tekaning pati, aku sing ora entuk. Aku sing ora trima. Lajeng panjenenganipun Kakang Semar kados pundi? Dewa Daru Jaya Daru mbok wenake Bagong apa ora? Bagong sampun wani kalian kula. Mboten badhe kula paringaken nadyan kanthi syarat crana menapa kemawon mboten badhe kula paringaken. Eh, kowe kondhuwa. Saiki kowe kondhuwa. Syarate apa wae bakal tak turuti. Aku mesti saguh minangkani syarat ingkang mbok aturke kelawan aku Manik Maya. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinung moyo winayo winga sepi sumimpen telenging kalbu. Menawi Kakang Semar dawuh mekaten kula badhe ngaturaken syarat srana. Syarate apa? Gandeng Bagong sampun wantun kalian kula. Tegesipun Bagong sampun wantun dhateng paosipun kadewatan.
wantun dateng panguwasa ingkang rayipun Manikmaya. Terus dosane Bagong aku sing nyandang, lupute Bagong aku sing nebus. Ora apa-apa kowe kondo. Menawi Kakang Semar mboten ngparengaken Bagong kula buyung dateng Kayuwangan sak menika ngaten kemawon. Kakang Semar dados lintunipun. Ijole piye? Kakang Semar kula boyong dateng Kayuwangan. Sawise tekan Kayangan menika Purbawasa wonten astanipun ingkang rayipun Manikmaya. Wonten ing Kayangan sak mangke Kakang Semar dados lintunipun Bagong nampi pidana saking rayipun Jatimurti. Sagah menapa mboten? Eh, alakonane. Aja wae, kowe aja dadi jale Bagong. Aja wae. Aku ra ikhlas nek bapak munggah ning kayangan dipidana karo Bathara Guru. Ra apa-apa, Tru. Nang rasa nangis ku bapak sing tenanan ki ngono kuwi. Supaya kowe ki apa mendek gegayuhan. Terus lakone kaya sing tak lakoni ini bapak mesti yo ngikhlaske sing jeneng wong tua. Nah tapi tetembungan anak pola bopo keprada kuih ngono kuih ya pak ya wisasa orang masalah bapak ki wis tua ki lakunya yang dimenes ta kejabat rameng mati ta saiki ya mati sesu ya mati serah masalah tapuk sepatu cangkem we anak kok kaya ngono wis bareng murah popo Bagong ki omongane bener. Aku urip ya wis pirang-pirang abad suwene nganti tekan kaya ngene kok urung ana tandha-tandha aku tekaning pati. Lah iki malah sing arep mateni aku dewaning para dewa iki rak padha karo bapakmu ki disuwargake. Ngandel ora. Bapak wae ikhlas kok do nangis sing apa? Ya meng ngene wae bapak ki sadurunge mati kon ngetokke sertifikat iki cacahe pira? Pak Raimura. Weh, ngono lho, Tru. Kan adil. Adil dengan lu macet. Wong kok sing diarep-arep kok warisan ora. Aja, Pak. Ku duwe sertifikat telu. Ngandel ora. Ditumse, Pak, gak mati ora masalah. Bagus pancen setan tenan kok. Aja, Pak, emoh, Pak. Apa-apa aku tak melu Bathara Guru aku rapi piye-piye aja nek bapak meneng kayangan nek bapak munggah ning kayangan aku ya tak ketok kene dadi dulure tuwa Bagong. Bagong tak labuhane pukulan kula ya digawa teng kayangan dipateni kula ya grem pukulan reng aja reng wis tro aku ya wis tuwa umurku ya wis pirang-pirang wong urip ilakune nang dine kejaba mau mati bapak mati aku ya tak mati wis kira sampe lumelu aku ora mentolo kowe aku ora mentolo bapak ya ora mentolo karo kowe reng nek bapak arti pidana karo Bathara Guru kok ya arti pidana karo Bathara Guru. Kulon kula mboten kantun kula ya melu teng kayangan mang pidana sidan kula. Truk. Bagong kok ora nangisi awake dhewe ya. Uteke buntul telek kok. Wis blas ora ndek perasaan apa-apa. Gong. Iki wong telu iki do nglabuhi karo kowe. Terserah. Aku kan nang njaluk. Kowe ora pengen melu ning kayangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh. Nek aku melu ning kayangan, berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya.
Cangkem kok kaya ngono. Wae aku nang omah wae. Nek nganti aku kok gagal gegayuanku mbangun niki, sapa sing dicucuk? Wes, nek pancen do ikhlas mbelani aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Reng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do mbelani karo aku. Pun purun gak digawari. Pun mboten sah ditakon nuwun cemplung kawah blung modar kabeh pun. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Heeh, aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku 1 Semar 2 Gareng 3 Petruk. Pahlawanku. Ya dilukis. Wah, angel mesti angel lukis matamu iki lho, Reng. Setan tenang rata tenang. Gagang Semar. Eh piye? Penjenengan sampun ikhlas. Eh, ora ikhlas sebab apa? Awak mung mati kok ora ikhlas. Mati ku sangkane dhewe-dhewe upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Mula garing ikhlas. Mboten ikhlas ngopo? Oh, bapak ora ana kok kula kene mulih-mulihan sing sambat sebut karo sapa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas pun. Pun mangbeta kula telu-telune teng kayangan. Ganti Sule Bagong sawise Semar garing lan Petruk ulun cemplung aku ning kawah Candra Dimuka. Ulun bakal maringi Dewandaru lan Jayandaru lawan Bagong Semar Badralaya. Semono ketresnane mas-mas kuro bapak aku nganti wis ngiklasake nyawane cemplukin yang kawah mengpaduna aku banentuk Jayandaru atau Dewandaru kok sepi ya suwe-suwe rana sing tajak omongan rana sing tajak geguyan. Monggo aku nek tangi turu ora ope langsung ketemu gareng terus do ngopi wong loro. Raketang pahit. Terus udut-udutan raketang tegesan. Ning sing penting ra iso ngulir budi ngasah kadewasan karo kakak. Petra ya ora ana. Monggo Semar iki jandane aku tresno tenan karo kowe lho, Pak. Kowe mesti ngekei ngemu-ngemu karo aku arep pameng lumrah ngemu nek wong cilik-cilik nang iso digawe urip. Aku mau kok ya ora melu to, Jan. Terus sapa sing arep bantu karo aku wis iki nek aku mlayu nang Ndara-ndara Pandhawa. Matur Ndara Punten Dewa. Matur Ndara Punten Dewa. Iya piye, Bapak? Bapak kali gareng kali Petro digawa teng kayangan. Lo kenang apa? Belani kali kula. Niki ajeng dicemplung ke teng kawah. Lo kok kowe ora? Kula mboten melu. Menungso apa kowe Werkudara geceken sirahe? Wah iya. Dias. Modar aku. Ini lapor neng Ngamarta. Upama aku mlayu neng Dorowati. Matur sinuwun Kresna langsung ana mangadilmu wae ana jasmintane nang jagat wasane Ngobathara ana apa wae kok kok kowe tawang-tawang tangis matur Ndara Kresna Bapak Semar kale gareng kale Petruk digawa teng kayangan lho sebabe apa sebabe mbelani kale kula. Lah kok kowe ora mati? Nggih, wong baterane tesih utuh. Wala dalan sencaki laran. Niku isa kedawu. Ya, ta mati meneh. Nek ndi ya iki? Polsek kowe apa ya? Lapor Pak Polisi ada kematian. Di mana TKP? Di Kayangan. Ha mumet polisine lar nang Kayangan.
Gimana sampai di sana? Patroli enggak bisa sampai sana, sudah terserah kamu urus sendiri. Wes, rampung. Siapa ya? Sowan Prabu Dasa muka wae, Pak ya. Prabu Dasa muka iki kejeme ra jamak-jamak. Munteng wae dipateni. Jane gandran. Wes, wes tilaka iki, wes. Kowe. Oh iya, Dik. Bapak iki sing sedulur. Ngendikane para sing do ngerti iki, bapak iki biyen lahir ndok. Eh, kok bapak to? Sang Hyang Tunggal ki nglairke ndok. Terus kuningane dadi Sang Hyang Guru, kulite dadi Watogok, teleke dadi Semar. Eh. Putihe, telek putihe dadi Semar. Weh. Ndok putihe, Den. Nah, weh, wah. Watogok. Aku sing ngrawuh, wah. Wah, aku dalan tulung ya, wah. Bapak digawa nang kayangan, nek si Watogok ora iso nulungi bapak tak jembarke cangkemmu, wah. Wah. Omah itu agak ngendi ya? GPS. Togo. Oke. Oh iya. Oke. Oke. 18 menit sekok ini. Ah, parani tenang. Ugi foto sesarengan kunjuk dumateng komisaris utama PT Maju Teknik Utama jajaran ugi jajaran komisaris ugi pimpinan ketua DPRD Kabupaten Ngawi ugi anggota kasumangkaken foto sesarengan kalian kidalang saderengipun Pak Mas Reng Kayun ing Kalanggandal menika ugi jajaran pimpinan saking PT Maju Teknik Utama kasumangkaken Kalanggandal menika foto sarangan kalian kisih nonugruhu Pagatan yang galang-galang mereka kawiwitan foto sesarangan rumiin waktu ini manggih salah jengipun kepareng kaderaken pratondo kinaryo perwakaning gelar ringgit wajud cos dalun atas nuningi pamas reng kayun dining bopo wakil bupati Ngawi dumateng kidalang Seno Nugroho foto sampun kaderaken kepareng panjenenganipun Bopo Wakil Bupati Ngawi keparangan masyarakat boleh kita beri aplaus tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu yang berbahagia atur pemimpin urut kalah gantar mereka ganti pekatan semoga dipun pirsani sesarengan gelar ringgit wajud cos dalun atas dining dalam kondang Ki Seno Nugroho saking Ngayogyakarta hadi ningrat kadherekan wilujeng dalu wilujeng Hamir Sani Nuhun kalanuhun wasono wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nuhun.
Senyap purnomo sasi kilar kilar Silat meribang jagat Tarono silang dondo kau si sanik bisono sono sinabung lang blok wis temas setan berlambai budu jenandur tutur katilo tulot tulat milap temperatio minurisi tonggung pemeran miskoro karo rugiutim yang jaman burwo binar ditameng lalot omeng ketekap pasaran yang bebitu tanmunan geng berlambang matumbo tumbo marmo banggung banggung panggunggung sang murweng boto sebebiar dumadining wayang purwo purakani gondoli nari rututik boso dumeng gunung musu roso yanina raso yokaraos mulat sariro hangroso mandi berhindi roso rumongsung rumangsani lirjal mo ngilu koco jarweku serenakup caing carito lo bejewis gemelar jeneng pageliran yaitu sejati namriksani pagelaran dingin purwo Suryo Condro Darum yang kartiko pinur boko drating kawoso sari ratri hanyutri bawono purwo tekeng duksino gilil kemanti temanda dipetanganing dino sasi warsi windu kang sarpo abad tedukulang tangkarto pangkarto yusri rambun gaya jahapati ngerbya Tadio padangin kutu-kutu malang atunggo Bulun munum yang bulun tuyo Tadio beranantan bawi jalan Padang terapangan nari sanggi pangrawi Ini ngarsa merbahani jagat Mungguin jagat mitan duk munguk-munguk Mungguin hangiran ibu kira pebang merengangah Lamun keeksi yayahan dilat Dilato bumi Soyo dangu Soyo dangu Sumunu sanggi pangarko Katun sama balak tenang kiri ngabang ismu jenar kabar bawah nari sanggi wang basonto tanam tuh katun ijo royo royo hamangku gunung ingnong biru moyo moyo pucuin gunung kini mulan gendaro kasir yang taban jono lenggat lenggut nganti koyo gunung maku domigo tanpa tawis dan selang kawlo dasi jenira sanggup koyo bugo garap tegal sawai Anglur slur tangan peduti sinambi sesendunan sesindenan mikul garu lukune hanggiri ngerojo kayane sawane ono pirembagan somoro wangi sangi warga soyo dangi soyo inggil katuh nari jagat puskatul melok jelengi ngeblat papat lor kidul wetan kulon sinari jagat kang sama rebut yudho rebut tejo rebut kekuwung para diridatan ono yang madani kekungin padukuhan yang peringapus wujud untung dasdan padukuhan peringapus ke bawah ke perintah padukuhan yang karakadonto sinten yang menggak madani padukuhan peringapus menikoto warnanya majani kilurah semar ingin ngeragil nenggi kilurah bagung ya kilurah cepot ya kilurah bawur
terus aja kelura bakunan dan lenggamat dari pendapi padukuhan agar sanggaran poro kamu sak padukuhan ngantuk yoroping samudera kedaratan datang kantun rawi pun lura Semar Bondronoyo iwain ke Meropo lura nolo garing datang kantun lura bang Petro ingin sampun kepala mapan lenggamat dari pendapi padukuhan ing jawi katak sanggaring para kawula ingkang samya mangarsaka persane iki ora bagong parandene mangkin adat sampun ketingal rawuhipun ora Semar Bondronoyo kira-kira bagong dening kemareng amedhar pangandikan lajeng sanggaring para kawula tijem jinem anane ing samya nyobowo pangrandu dateng sampeyan iki ora bagong dupi mulak rawi pun yang rokok dan dia bumbung yang kali kurabat kok pilih si gula perwani pangan ikan kemangan ujini pangan di kurabat kok yang dari kabar bari ngelisan Oh.
Ngantos beteng Udyana Miang Bandra Sarwaratma Ranggeng Maneknara Nara Banyo kang su merat kenyaring keco lelewa sisiring tadi oh wimbo kekondom re son jagat wasisane Ubadara. Badara terus. Wilujeng, Pak. Slamet tak aku, Bagong. Kula ngaturaken bekti kula katur nggih, Bapak. Tak tampa, kowe ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ana ing kasantosan. Dipun sekecak kenanganipun lenggah, Bapak. Ora kurang kepenak nggonku mapan ana ing pendhapamu iki lah kok pendopo kok saya apik pengestune Pak kula ragati iya pendopo kok separuh gendeng separuh plastik membanggakan wong tuwa kuwi niki seni Pak. Ampun diukur perkara elek apike ning niki mergo saka kekuatan kula mengko ya ngoten. Iya.
sing baku keluargamu selamat. Pangestunipun wilujeng, Pak. Kamas gareng bekti kula. Waduh. Kaya ketiban daru aku terus. Dibasani karo Bagong. Pamujimu, Dik, selamat tek aku. Ana ing pendopo kene. Ngaturaken bekti tak tampa pangestune wong tua tampan ana ya, Gong. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Kamas Petruk kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa cah bagus. Pangestune masmu tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ana ing kasantosan. Kejaba saka kowe aku arep takon, Gong. Takon apa, Mas? Sing ngerusak iringan iki mau sapa? Ngerusak sing pundi? Saka gending apik-apik kuwi rak karyaku to. Kowe nek arep ngubah-ubah karya iki izin karo aku. Ketoke kok nek jejer ponokawan kok gendinge alus niku kok ora wangun. Mula terus kula ganti dayoe teko. Ha kuwi jenenge kowe kuwi apa orang izin karo aku kuwi salah. Nggih kula sakniki izin. Habis telat. Wis muni kok lagi izin. Arang madosi sampean iku angel e. Bagong, dalem, Pak. Aku ki kaget. Barang aku tekan pendapamu kene lah kok. Kuwi sapa ning mburimu kuwi? Kok kaya kowe persis, Gong. Sapa, Gong? Bapak paling kalih wayahe nggih. Putuku sing ngendi? Niki anak kula, Pak. Lho. Sopo? Iwan. Lah kok aku ora tau weruh, kula titipke teng panti asuhan. Pancen. Bapakne isih, mbokne isih kok titipke ning panti asuhan. Mangane ora ilok, Pak. Ngeri bapak nek ngertos kula niku urip biasa wae kaya ewoh adang terus saben dina. Mergo anak kula siji niki. Wan wanten dawa simbahmu rawo ngaturke bekti yang kula ngaturaken sembah mangga bekti kula kunjuk yang putuku cah bagus handang lemu kaya ngono sesuk meneh nek nyandangi sing apik ya tole klambine batik katoke sapik kok topine diwalik kaya dengkele atos kuwi jenenge ora sopan nggih mbah. Ayo Pak Demu kae. Pak De kula ngaturaken bekti kula konjo Pak De. Ya. Pangestune Pak De tampan ana ya, Wan. Kula pundi nggih jimat paripen dene ning kasantosan Pak De. Wah, kok le iso omong rungsuwe apa ya? Pak De Petro kula ngaturaken sembah mah bekti kula konjo. Ya, Wan tak tampa. Pangestune Pak De tampan ana. Kula pundi nggih jimat paripen dene ning kasantosan. Pak De nyuwun duwite. Loh. Saru ta. Bapak kula suwuni ra tau ngekeki ya, Pakde. Bagong, dalem, Pak. Kaget atiku. Ora kaya adat sabene. Kowe kuwi biasane nek butuhke bapak mesti sowan ning Karang Kadempel, ning kok kowe nyebar layang. Kowe nang layang mbok tulisi nek to dina iki. Bapak mbok aturi rawuh ana ing pringapus kene ana wigati apa? Ana wigati apa, Gong? Ana wigati apa, Gong? Kok kaya wigati banget. Kaya ana sing wigati sing arep tak kandhakake. Iki ngene ya, Pak. Nyuwun ngapura aku wis ora basa. Gandeng wis alam-alaman antaraning bapak karo anak. Aku arep ngomongake sing dadi tekadku, Pak. Tekadmu sing piye? Aku ki wah piye ya Pak arep omong iki? Ora sawedi wong aku ki bapakmu, nek ana apa-apa aku mesti bantu karo kowe. Sebab iki nek miturut aku ora mung perkaraku dhewe ning iki uga perkarane bapak, perkarane Gareng karo perkarane Petro. Saora-orane sok nek kene iki dadi bapak ki tak dadekke cleaning service. Dengkele atas yo bapaknya udah ada cleaning service ora. Paling ora direktur, Pak. Iya. Lah ngopo to arep ngopo to? Susah aku, Pak. Susah siji mikir lakon.
loro lek war ngomong itu piye? Wis ora usah mikiri ngringo, Gong. Tok kandake piye? Aku ki nyelengi wis suwe lho, Pak, wis 20 taun. Nganti entuk papan panggonan sing jembar kaya ngene iki mergo lek adus keringet, sikil tanggo sirah, sirah tanggo sikil. Pamreku apa? Aku mung kepengin gawe ya kuwi wujude papan sing iso dienggo nyambut gawe para masyarakat. Papan sing dienggo nyambut gawe para masyarakat tegese kowe arep yasa apa to, Le? Apa ya jenenge nek basa Jawa niki? Babrik. Babrik iki aku wis tau rono, Truk. Heeh. Tegese piye? Kuwi lho pokoke dienggo nyambut gawe para wong-wong karang pradesan kene mergo ngene, Pak. Aku duwe niat kaya ngene iki ki nggonku duwe rasa tresna karo sanak kadang tangga teparo, mitra kawruh lan sapiturute. Ha. Wis terus-terang wae ya, Pak. Aku arep gawe papan dienggo nyambut gawe para wong-wong kuwi. Neng papan kene mbuh, mengko dadine wujude apa? Kuwi urung terencana neng pikiranku. Iya. Apik kuwi apik. Mergo ngene, Pak. Tare wangi kaya ngene iki nggonku duwe rasa peduli karo kiwa tengenku karo sanak kadang mitra kawruhku. Aja mung padha meneng wae nyadong karo welasing Gusti aja. Ning wong ki diwenangake budidaya. Wong sing tanpa pambudidaya kuwi nek mung arep ngenteni nugraning Gusti ambok tau nono windanana ora bakal kelakon. Anane kanugrahan ki mergo menungsa budidaya sinar tandonga nyuwun kanugraning sing gawe urip lumantar kabisane dhewe-dhewe. Ayo bener. Nah, mula Kang Sangka kuwi papan sing jembar iki ora arep tanggo gawe omahku sing magrong-magrong sing apik. Ora, Pak. Ning papan iki arep tanggo gawe papan supaya para masyarakat kawula kuwi iso nyambut neng nyambut gawe neng kene, iso dadi sarana pangupa bogane para kawula, Pak. Weh. Apik kuwi apik, Bagong. Lah kok luhur temen gegayuhanmu. Nggih, Pak. Apik. Sesuk masyarakat kiwa tengenku ya didaftarke lho, Gong. Masyarakat kudu didaftarke lho, Gong. Kowe rasa kuwatir, Tru. Rasa kuwatir, Reng. Kabeh mengko bakal tak tampung, aja kuwatir. Mergo iki milike masyarakat bersama supaya iso golek pangupa boga. Ha. Gegayuhanku sing kaya ngono mau, Bapak. Nayog yane menapa mboten, Nak? Sing jeneng wong tuwa nek weruh karo tumangkare anak sing duwe pikiran kaya ngono kuwi anane bapak ming manut, anane bapak ming seneng. Berarti bapak nyarujuki. Ya, aku sarujuk. Wah, matur nuwun, Pak. Andra, Andra. Bener kese, bener kese. Ora ngawur. Andra ingkang puspita rum. Kasiling samirana mrih oh sekar kadu Maweraras renaling priya
kugek sadulita mel mel syukur dole. Lah ing atase ming sakowe kok tumangkaring pamikirmu nganti kaya mengkono. Kowe ora mikir karo kahananmu dhewe, ora mikir karo pribadimu dhewe. Ning kowe mikir marang sanak kadang kiwa tengenmu sing mapan ana ning padukuhan kene. Ya kono kuwi sing diarani wong sing tresna marang sak pepadane. Sing jeneng tresna kuwi aja nganggo ukuran bondo donya. Dumeh kowe iso nyelengi dhuwit akeh, sapa-sapa mbok wenehi, sapa-sapa mbok wenehi. Ibarate aja mbok wenehi iwak, ning wenehi ana jala supaya ngupa ya iwak mau kanthi jala. Nggih, Pak. Bapak Nayuk Yani, ya mung apa niatmu sing kaya mengkene mau wis mbok aturake marang Pepunden Pandhawa. Jernyatane kowe karo kuwi minangka dadi minangka dadi ponokawaning Pandhawa, minangka dadi abdining Pandhawa. Nek ijin pancen dereng, Pak. Ning segera menyusul. Iya. Pun wonten napa jenenge niku? Tandha-tandha Ndara-ndara Pandhawa niku nek duwe anak buah duwe gegayuhan sing apik niku wis ora bakal digawe angel. Mesthi ora mesthi gampang gone nyuwuni dipalilaing para pepundhen Pandhawa. Iya, syukur. Apa ana sing wis tok celuluki rembug bendaramu Pandhawa? Sampun. Sapa? Ndara Janaka. Tandara Janaka sampun nayogyani menapa ing dadi karepe Bagong. Iya, syukur. Syukur lah terus. Aku tekan kene iki tok kon napa? Aku nek tok kon nyumbang duit aku ora duwe. Aku nek tok jaluki dana Prabaya aku ora duwe. Wis jelas, Pak. Wis ngerti. Aku wis ngerti kekuatane bapak iki sepira. Bondo donyamu iki sepira. Aku arep nyuwun bondo donyane bapak. Aku ya ora duwe lho, Gong. Nek tok jaluki bantuan perkara dana Prabaya aku ora duwe. Saya meneh kowe reng. Nang bathukmu wis ana tulisane melarat ngono. Dadi aku sing ora njaluk kowe. Wedhus iki ora. Malah ngoneke kakangne melarat. Aku ya ora duwe apa lho, anak Semar ora ana sing cukup. Hah? Dadi aku do tak aturi rawu mrene iki ora tak jaluki dana Prabaya ora. Ora. Sing wigati donga pangestune bapak Mas Gareng, Mas Petro. Rencanaku iki lancar nir ing sambikala. Nek ming kuwi aku gelem menehi pangestu lan donga marang kowe. Ning kejaba saka kuwi kowe ya donga dhewe. Ketoke rasa, Pak. Kok ora mergane aku donga bola-bali ora tau kabul, Pak. Ning nek sampean sing ndongake sampean piye sepuh mesti percaya. Bakale kasembadan. Terus sabandure. Sing dadi masalah sing dadi perkara. Dek malam Jumat Kliwon wingi aku ora turu. Iya. Ora lek-lekan kowe. Rekae lek-lekane ngantuk. Terus aku ki tetulon ning ngarep pendopo ning lincak ngarep kuwi. Lah kok makler tanpa nganggo iso tak ampet mripatku sirku ya lek arep turu ki nek slingsir wengi jarene wong tuwa wong melek ki bakal gedhe kanugrahane. Bener. Ning mau ora iso tak ampet maklok ilang sanalika. Jroning aku turu sedhela ki aku ngimpi, Pak. Kowe ngimpi apa? Aku ngimpi, Pak. Iso ngimpi apa? Jroning ngimpen kuwi aku ketemu karo sang ngakune jenenge Sang Manikmaya. Bapak tepung ora? Sik. Manikmaya kuwi Bathara Guru. Kudu guru kuwi Manikmaya. Ayo, kuwi Bathara Guru. Kuwi ora mulang nang ndi-ndi ya, Pak? Kuwi iki dewa kok guru asadok lho, Pak. Sik. Kok sik Bathara Guru kuwi jenenge akeh. Wo. Ya guru, ya Manikmaya. Ya Jati Murti, ya Jagat Pratingkah, ya Catur Bojo. Weh, wong siji kuwi. Ora wong-wong kuwi Bedhewa. Jenenge pinang-pinang.